spesial untuk temanten berdua. Berdua. Nggih. Iya. Timer budaya ngrembaka, Pangkul. Masih mangling cahya nira kaeksi. Amin. Amin. Korban diamini. Lek donga karo nembang. Nimas Musti Kaning jantung Kanyakan saking daha. Putri saking Doho Kediri. Nggih. Oh, Doho Kediri. Sawireng re nambang bakso muskacakup Ling linambaran jiwa tama Ndriya sumarah mring Gusti. Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Gus Yasin. Nggih, Sing damel Sandiasmo niki wis sinten? niki Pak Cahya. Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganggo apa kuwi Iya. Sandi Sandi. Asmo. Nah, aku tuh wis ora usah digaweke, aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tebang. Oh, tak kira sandi. Siapa nama panjangmu, Kak? Iya kakek, makanya Kak. Iya. Eh, kok Aja ditambahi aneh lho, kakek. Kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane wis beda. Iku ah, dirimu anu matur nama panjangku kakekne terus do ngidu. Ngopo padha ibu? Yo ora ikhlas kok Pak iki. Siapa Kaya nama panjangmu? ayu-ayuan dhewe. Tautina. Ya aku toko sensi mengki. Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak. Pede. Kae aku barang aku ambek dirimu terus ketoke aku lara. Terus anu tulung keamanan iku kok ngene. Aja penonton ngono. Kowe nek karo mantanmu kok tegene ra karo mantan. Aku wis Rajapati kok. Anu nak Eling ora ngono iki tak. Yo kenal kono yo nek prenan dodol ponang yo. Ya apa? Oke iki jane grup apa ya? Membuat aku bingung. Lagune apa? Dek ya. Impenku nggih Pak iki. Impengku. Iya. Halus-halus ya, Yo. Thank you. Luar biasa. Onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh, iya, kaya ya luas biasanya. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Wow. Nggih. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak itu ini di sini berpanjangan neng keser tujuan. Dunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki ora wayang. Iya lah. Lah iki kono, mari do prei sesuk gentenan. Iya, iya, Khusus iya. malam ini. Iki tembangi. Nah, tembang ini kan suaranya baik, jangan main. Kolo-kolo, katanya kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya, jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh, nanggape wayang di awan campur sari. Ben, Ben, yo ben, ben apa? Ben sakarepe wae. Iya. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iku. Kok iso trauma? Oh, pas blandong kali tak go mulai itu. Nek ngono kuwi biyen tak paling kayu. Alah yo. Nah, ini genduk nih kan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men yo. Lho jenengane piye to kawit nulisi ulen ngantek rewang ini kene terus. 2 minggu. 2 minggu malah, 2 minggu. Nek minat jelas. Oh, malah sing jempol kowe ya. Nek minat jelas. Itu sing diharapkan sapa? Mau nulis status ning FB piye status ning Aku niku wae ning ngene FB digawe status kula inceng ing ngisor. Iya, statusnya piye? Aku di depan ini. Mbok komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya, iki ora adol lamun to. Mbak Dani karo mantene ben budal ya, Jon. Oke, kurang adol kalau Uda sama Uni terus Mbak Dani, syukur yang Bapak Desa dari Padang mungkin pengen mengenal. Ada dari Sunda. Nanti juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ayah, ayah, ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedar bunyinya. Lagunya judulnya apa? Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikel ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Nah. Kok gemes kan? Aku ngoten minah di kaya elek ya. Saiki Iya padha. Hasil padha asline lho iki. Sebenarnya. Thank you, thank you. Mungkin mau ikut ke sini boleh sekarang ya, Pak Nggih. Nanti sebelum tidur. Silakan Bunda Rian, Uni Jessica, Bunda, Bundo, Bundo, please come here, Bundo. Abi, Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator iso, moderator iso. Mbak Dani, ya, Mbak Jessica, Abi, apa kabar? Ya, oke. Apa kabar, Abi? Bu Mimin langsung, iya lho, anak kolang wong tua keprada, nembe ningali putune munggah kowe langsung set. Iku sing diarani Kyai Sepuh Tanggap Wacono. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Padang Jinglang. Maksudnya suasana Rancabana iyo kah? Iyo. Ibu, aku mau wartosna Ibu, saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu Ibu, Mas Riani apa kaya nom-nomane bojoku sih. Persis ngoten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora tempat kita kami sendiri. Iya Pak. Saya juga senang ditangkap. Kesan-kesannya apa? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Iya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Siap aja. Iya, ya santai saja, santai saja. Akhirnya yang dukung aku ya. Yo. Jadi saya sendiri, mama saya Padang. Mama Padang. Bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta, bukan di Padang. Oke, kalau gitu. Oke, very good bro. Oke. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tahu di Jakarta? Iya, saya di Jakarta di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta sih? Iya. Berapa lama? Ya, lame teling-teling. Belum tahu. Iya. Ya ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu, ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini, Mas Rian? Ibu. Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Si kau berkata. Sudah, sudah, Bu, sudah. Eh, sudah. Mangga, Bu. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo yo yo. Apalagi dengan adanya wayang kulit. Ini yang kita berarti pertama kalinya. Pertama kali. Wayang kulit. Iya. Ya, itu aja ya. Terus terang ya. Jadi pengalaman baru. Pengalaman baru, ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng, tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sithik-sithik lah roh gitu. No. Monggo, saniki pun bersambutan. Mbak Dani napa mantene sekali Ah. jago. Niki. Mas lagu napa? Wis ngene sambutane bapak karo ibu, monggo administrasi. Eh. Kowe aja ngisi-ngisi aku. Pripun to, Pak Iki? Namung anu kok gojek Mbak Dani, wong wau yo cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani, pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani, baik di bidang usaha, di bidang keluarga, semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah, ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Jadi dagelan apa modin kok jaluk wajib? Wajib donga maksudnya. Oh, wajib. Pak Ikit. Nggih. Monggo, saya jawab dulu. Request lagunipun napa, Mbak Dani kesukaan apa? Mbak Oh, Bapak Semok, oh, Bapak Semok, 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 pokoknya niken. Ah, kok. Nganu, Mbak Dani. Untuk temanten berdua, katresnan sejati dulu. Oh iya. Ya, supaya cintane awet. Nah, itu Amin. lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Oh. Iya, terus balapan juara, oh, karo ibune menang anake. Oh, aku iya. Lah, aku numpak unta. Ora cuma berkuda. Katresnan sejati, one heart. Ah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya. Kayak bahasa Indonesia ya? Anjir, persis kan. Oh iya, saya. Oh iya. Bahasa Inggrisnya true love. True love. True love. No travel, no traveling. True love. Aja. Di yang sini, Jo, di siarke, Jo. Nah, nek gentene ketok. Nyanyi, Jessica pengen nyanyi enggak? Oh, betul. Ya. Oh, iya. Ya, persiapan, terima kasih, Bapak. Iya, matur nuwun. Pelan-pelan sandalnya joki jolan ya. Oh, sandalku jepit to, kok joki joki jolan. Akhirnya sowan suasana ini seneng, nek iso sedina pisan. Seneng wong nomor saweran kok. Lah ya ora, wong cane tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya makani sapi. Itu yang dinamakan jatah, Pak Ibunda. Iya. Jadi wong urip iku lahir iki wis digawe jodoh pati rezeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti anggere gelem donga lan usaha. Wow. Dengaran lagumu kok ya rada lunyu. Lu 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 lu. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu. Lunyu. Apa lu? Di dalam pernikahan ya, Pak Igit, itu yang dinamakan apa, hubungan itu. Harus lahir batin. Di dalam peternakan bagaimana tujuan dan niatnya. Tuh. Terima kasih untuk semuanya yang hadir, berkat doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahan lagu Sunda ya, dari karo Mbak Ida Lala Ya. Ini. Mbak Lala sama Mbak Lah Niken. mikir, mikir. Betul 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 apa. Ya. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, gini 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 gini. Oh, gini gini. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah nggak entek nanti. Ini biar kelihatan indah dua bidadari ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngertos selebihnya. Ngatos Adi. Iya, Mbak. Oh, ngertos Ede. Wilujeng Sumping. Oh. Bener, Pak? Oh iya, benar, Wilujeng Sumping, selamat malam. Iya. Oh, salah. Iya. Nah, mengenal budaya dan adat. Oh, kalau bajing loncat itu artinya apa, Joy? Itu bajing loncat itu artinya dulu, dulu itu sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti dengan ngendika kok orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karo nang bocah liya, deknen getun. Oh, artinya kok do momen ya? Iya, betul. Berarti bajing loncat itu lagu galau. Menggambarkan kegalauan, getun biyen kok ora tak tenani gandengan ya apa. Nah, coba dibawani kok mesti terjemahke Jula. Berdua karo Mbak Ida saya. Terjemahke Jawa nek nganti bleset terus sawerane dijaluk nek karo Mas Didi. Wah, sing dimboi nek bener iki. Ora sing bisa diarteke Jula. Sok teh bawah lah. Oh iya. Ayo, artinya apa? Semuanya. Iya, bisa ya. Angin pandai Kesunyian. Iya. Nebak kuring. Sendirian. Nabak kuring sendirian. Lo terbimbang Terbimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. Lo mau apa ini? Hati. Oh, hati ini no. No tenang. Iya. Mau ngawur kok tenangan jadi. Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus. Mas Jolan, nuk loro Mas. Atine loro aja. Tak, nek bener ta? Nukku iya. Artinya apa? Diam tapi selalu teringat. Cicing ini apa? Menang, Oh. menang. Mau ngawur ya kan? Ah, cicing itu beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus? Ngecat. Hah? Pakai awake salah. Lebih. Soal basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong ngah, lah kuwi aku. Oh, jadi bedhek sik. Ora rampung senang. Aku maklas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah, kuwi. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine? Artine ku terikat. Oh, dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek lho. pamane Terikat kok iso ngayal. Terikat, hubungan itu masih terikat. Oh iya. Terus Selalu teringat. Terbayang-bayang. Iki pas karo lagu minggu sing bajing cat. Iya. Mboten, Mas Beda. Sampun. Oh nggih, berjuang karo Mbak Niken. Lho Mas, golek Minah lho. Mbak Minah noe loro ya iya. Ora. Ndek ape roh nopo. Oh, bisik-bisik. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok. Kok kuping maksud. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko Banyumasan. Oh. Orang apa ya ke Sunda anak, Padang anak. Banyuwangi kok Banyumasan. Banyumas, Banyumas, Banyumas. Ya Banyumas iki ora ngapak kae. Ngapak ya. Ya pertengahan antara Ora ngapak apa kae. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, nama kota iku aja diganti. Ora itu kok. Jawa Barat. Ayo, ya Selindro ya, Selindro, Selindro. Kita cerita Selindro ya. Mbak Ida ini penari jo, ben juga tari karo bareng karo Mbak Ida. Weh, elok Pak Ibin. Ben malah ketok indah. Ah, wis lungguh ning kono sing karo anakmu lanang yo bisa. Nggih. Rondokan oleh. Anakku kok kelecek ngono lho. Wah, harus sambung putra Mbak Eni iki dalam cilik ya. Nggih.